Bismillahirrahmanirrahim. Fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni niku legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi, dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne, pakaian sing ra kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Oh, ora ora. Lane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah, sebetulnya di formulir wali itu jek ana pendaftarane. Iku wali kan ana aktob, anjab. Ana wali paling gampang wali atfal. Malane ning gone manake waya anjab, waya aktob, waya terus waya atfal. Atfal wali napa? Kecil. Atfal jamake napa? Tiflun. Kecil artinya kok cah cilik dolan mulai mangan, bar dolan mulai mangan. Pokoke donya ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cah cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Wis pokoke donya ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cah cilik kok seneng rondo. Dadi ya gak mungkin juga mergo daftare wali atfal. Wong kan ya aneh. Cah cilik iku ora duwe napa? Syahwat, ora duwe nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku pathoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelasnya mun wali kutub, pathoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya hisab. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian sing pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa ditiru. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya, nandene calon mati kafir. Lha ki apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Malahnya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara ora protes dia ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini ngrungokno tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malih ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Mas sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur dene ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali ku modal sabar iso dadi wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet napa? Ruwet. Dadi apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak ana sing yakin ke wali, nak ora tepak darane wong edan kan pilihane kok loro tok. Nah niki rungokno tenan ya. Andekan para ini kata beliau, andekan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li'annahu la yasbiru an mungkarin ro'a. Kalau baleni malih, misalnya ki ngaji fikih. Hukume roh barang mungkar piye? Siji ngingkari. Fal yughayyiruhu biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbi wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda, perbu, bikin perda, perbu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir coro dohir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik. Dadi Nabi Musa piye terus dikandani kon sabar kok gak sabar. Goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham ta sih? Paham kan lagi paham Rokin. Mun dhisik wis tau keliru mesti. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin ro'au, dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak, eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungokno kene awas nak salah, neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid iku kafir. Zaid iku kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar riyin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh misale 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, pinarak, baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak, saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenenge kafir ta Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong hasud Ruhin. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini sing fikih ekstrim, saya ulang lagi ya. Iwa ibaratnya ten. Padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantep pasete tamu disuguhi sik. Mergo nek dicontokno iku mesti ketok gobloke. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya kathokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bar iku ana wong kecelakaan, kecemplung kali utawa kecelakaan ning ratan. Terus ki bareng mbok delok tak kelambinan sik. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet jare tak kelambinan sik, toto-toto sik nganggo kelambi. Utawa ana wong klentir rugen toto-toto sik, ya sedeng mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal. Terus saja rugen kathokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sik. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham kalau maksud. Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai utawa wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kula warai, bar warai lagi gekno teh, bar warai lagi kon adus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadatno nang Malioboro. Paham nggih? Ketemu ning Sarkem nggih syahadatno ning Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid adus itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa kujian ngalor ngidul, biasa kumpul kebo, terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko. "Pak Ruhin, kula kepengin anak kula jenengan kawekno ngeten-ngeten." Ruhin kudu jawab, "Nggih, sakniki." "Mboten, kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit, seminggu malih." "Mboten, kedah sakniki." Karena kalau gak dikawekno saiki, kok bengi kumpul, jek kumpul kebo. Bengine kelon jek kumpul kebo. Kowe jek tanggung jawab, wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah, soal dekne nentang, kula ki nate ngalami, tapi niki dereng siap, Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan, pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut, Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan, loro to kan ora melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan Pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mengenai fokus saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak wong kecelakaan. Wong apa kentir banjir atau kecelakaan yang dalam. Kalau kamu menolong, nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kowe misalnya kelambine Rugen pas belajar orang kecelakaan, terus noto kelambi se, kaosan se, terus amit se, amit gitu. Saya omah kebakaran, mosok etika dijogo. "Ngapunten, Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten?" "Apa?" "Nggih, ngapunten nggih ganggu. Omah kula kebakaran," wis nak mati kabeh sak omahmu. Ya kudu ae wong elek iki lho omah kobong, wis kudu langsung. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.